audio. LM audio. Ini pemasangan racing. Ora cukup kabel. Alah. Kabel 2 meter ora cukup iki. Di sebelah Museum Sangiran nanti mepet ini lur. Mangkone. Orangnya ndak. Orangnya ndak. Pe Mas Seng. Berjuang semangat tunggu susuk lepo. Iya. Ngono ya kena. Wae, awas. Iki lur, masange ngene iki lur. Beh. Nyandak teplek. LM Audio Pro Jati Kuwung. Ayo sih, pasangan cewek, oh. Saya anda. Anda lah ya mau sar nambah kacang, arek ngukut kacang. Yakin ora? Yakin yakin manut pusat. Ya. Awas deh. Beh. Lagi iki. Ngeson kabel mepet. Kacang. Lah ya entek lho. Eh lah. Iki rene gunung lho, nek pas ning gunung e boleh lah. Bebe. Tukange sender ya junjung dulu ya niki. Lah ya. Lah ya. Jan jan. Elok. Gemuke. Entek oke didom sithik. Ah, iki. Wis, wae cek entuk oke dom sithik ya ne. Iki bener sing ndi? Oke, dom oke. Oh ya. Ande ini. Pagi iki aku nonton son mepet kajang. Beh, beh. Entek kabel yo. Lah iya. Gimana lagi, Lur, Lur? Entek 50 meter. Lah iya, 50 meter entek iki. Ya entek. Adi sambung ya tambah dowo. Tambah dowo. Tambah koso powere. Lae lae. Nasib. Nasib. Sing ra popo ra bendino engko. Heh. Iki enteng lho iki. Bang Mas Rojo iki ora abot-abot. Gler ya, iya ta? Tanpa batas. Tanpa batas. Lah ya, gler tanpa batas. Sampai 6 mas? Tak kira ini 10 mas? Rolas biasanya. Biasanya ya? Rolas. Biasanya rolas? Nah iya. Nah iya, rolas ya sampai ya. Bruno. Oh, saya ingin ditumpuk yang ngoneng ngisor ya mulu ini mau lasane eh kuat ya ini eh yang kulon rapopo hari malik no wak lumayan enteng iki. Eh lumayan yup ya gue iya sing idul ngentang-ngentang iki. Panas. Carane ngene iki ya cepet mbok, mbok renteng-renteng ngene iki. Tak renteng kok omah, Mas. Lah iya. Cepet banget dong ini iki. Lah.
ngandane aku set. Piye? Oh, langsung. Hah? Apa nih Mas? Loro, lo. Loro apa? Siji langsung digandeng ini. Oh ya. Masuk, masuk pokoknya. Maksudnya beda. Ya. Berarti nyimak berarti ya? Nyimak. Oh. Berarti nyimak loh. LM Audio Gler Tanpa Batas. Ya ya. Sound Clear Tanpa Batas LM Audio. Wes. Wah, bener kae. Batase nek pedot. Mule. Lah Clear Tanpa Batas batase anune pedot. Lah pedot sik clear. Ayo. Wes lur loading. Jelas tenan iki, kanan kiri. Sing sebelah sana, yang sebelah sana mepet ke wajang. Mepet ke wajang, Lur. Untuk operator dekat sini, ini, di dekat. Ya, silo panas jam 12 muncul iki, Lur. Loadinge Mas LM, Lek Min. Jenengmu sapa, Mas? Budi. Hah? Budi? Iya. Nah, jenenge Budi, Lur. Jenenge apik ana Budi, Lur. Dadi rojeng lae lae panas ngiyup Mas, panas yo tae kaluman kulkas. Ah iya panas ngiyup Mas. Sat ngene rampung iki tukange cek ganteng-ganteng ya ta bujang kabeh nom kabeh tukange piye urung di bojo kabeh. Nah iya dagangan apa? Jiro, lupat mas-mase. Oh. Lho. Bujang apa iki, lho? Bujang apa? Nah. LM Audio. LM Audio. Gensetnya 50, wah. Gini anyar lur. GS karo Inco. Ini di seri biar jadi 24 volt kan, ini 12 volt. 12 volt. Jadi kalau digendeng di seri jadinya 24 volt. Tapi kalau di paralel sama 12 volt tetap ampernya naik. Kalau ini ampernya sama cuman voltnya naik. Gitu lur. Jadi perbedaannya seperti itu. Kemarin yang tanya kepada saya yang sempat komentar, Mas, perbedaannya di seri sama di paralel apa, Mas? Kalau aki, nah, seperti itu. Jadi, saya jelaskan kalau di seri, ya kalau di seri seperti ini, voltnya naik. Jadi 24 volt. Tapi kalau di rel, ya, voltnya tetap 12 volt, tapi ampernya yang naik. Seperti itu. Ya. Udah paham ya? Alternator 550 kV ya ini. Seperti ini. PS 120. Ini kabel genset. Kabel genset. Ye. Kabel genset R. Jadi ini RST yang hitam netral. Kabelnya ini yang dari generator ke terminal sekitar 6 mili ya nih. 4 mili lur.
Terus ini kabelnya untuk menuju ke panel ya. Jadi ini biasanya kalau hitam itu netral, jadi R, jadi RST, ini N, netral. Jadi teman-teman kalau pengen lebih kuat cukup ditambah netralnya aja. Ibaratnya netral ini dikawin wong telu lur. Ya. Jadi netral iki sing kawin wong telu. Tapi kalau ditambah satu netralnya yang ditambah 3 lagi, hitungannya 1-1. Jadi lebih kuat, lebih jos. Wah, resik iki. Resik di resik lek men oh silran ini di sealer. Berarti ini cutternya baru turun mesin, turun apa ya? Mungkin dibersihkan terus di sealer pakai warna apa ini sealer? Ini yang warna merah ini berarti high. Artinya yang ukurannya itu high atau tinggi, tahan panas. Di sealer ini alternator fungsinya untuk tes aki biar tidak habis akinya. Seperti itu aja mungkin ya, dulur. Ya seperti ini, tapi ini masih open, belum disilen. Yang dulu itu disilen. Untuk MOH-nya ada di sini. Oke, terima kasih. LM Audio. LM Audio. Piye caranya piye, Bos? Tutorial nyepul sendal. Nyepul sendal. Tukang sok sendal jebat iki piye? Iki kegeleren wingi, Mas. Tendang basi sepuling ngelokor jebat. Lah ya geler. Lah ya. Geler tambah batas pedote ya. Nek pedot lagi anu ya madeg ya. Lagi mandul. Batasnya nek jebat ngene iki. Iya. Terus mesah nih, Mas, Mas. Lah ya. Sing gelerke sapa? Burimu iki ya. Burimu sampingmu iki. Kare ngejalna Jumat ya sik suwe. Iki dinane opo? Iki Kamis kok itu Jumat. Nek dino iki Sabtu lho, Jumat ya sik suwe. Iki padahal ngejalke lagi Jumat wingi. Wis nasib. Ketepisan. Kedot. Bat. Pakai kancane iki karo mang-mang-mang. Eh ganti sepulan wis speaker ya. Iki digawe ngesap opo? Digawe ngesap. Duk-duk kayak duk-duk kayak clear kok, seneng aneh clear di atas kayak sidik ya Mas? Iya, atas kayak sidik. GP8 Mas Rojeng tralala lambini ya sound crab GP8 wes jen ini mixernya wes kelangenan jari iya iya orang ini mixer musak gienter ini ngapa Mas? Yo piye yo yo ben penak. Ben nak. Iki meder muene no. Weh. Ora, tengah-tengah kono nyandak. Nyandak e. Iki kanggo kabeh ora iki? Mixer sakmene mbane. Yo nek wayangan campur sari komplit yo kanggo Mas. Nah, kabeh ya. Ibarate nek gur campur sederhana paling 32. 32. 32 channel cukup ya. Cukup ya. Iya. Iya. Sakmene mbane iki memang nek ben leh tuku ki pesene yo iki apa wis tuku ki ngono arep bahasa juragane lho kok ditukokke iki Mas. Oh tutupane iki garingan go berarti ora request mboten Mas saeneke Mas saeneke nrimo wae Mas ya nrimo alate tambah terus wae. Iya ta wis pasrah karo pusat LM wae Mas. Oh ngono abang kuning ijo tetep pasrah karo pusat LM masuk wis senggol dong ngono senggol dong Iki juraganmu kak arene Mas. Mboten Mas. Namek putrane. Oh iki Mas ya. Oh. Putrane lha niku. Kemlinti ya. Kemlinti lho. Ngandane ae Mas. Namek putrane. Bos teng griya Mas. Mboten dan. Ora Mas sak lagi sound crab GB8. Gler tanpa batas GB lho. Gler tanpa batas ya ini lho. Cocok ya. Cocok. GB. Mas iki sing tambah apa wae? Enek sing tambah ora power-powere. Ono Mas. Apa wae Mas iki? Apa power ini? Nah ya, tambah power nih. Loh, lek mene mipe wae. Ki di Mas iki? Tambah apa wae Mas? Tambah iki Mas. Oh iki. A, FA 9000 TD. Iki gak apa? Sapa apa gak apa iki? Iki nggih lo. Oh nggih lo. Heeh. Oh, karo tapi nggo iki NK. NK 14000 Pro GT Lab. Nah.
Nah, ini legend jari ini, SPL ini. Mas, cikal bakal ya, Mas. Cikal bakal. Terus DP di luar lho, Mas. Buku nanti ya. Jol ke iki, Mas. Oh, iki. Anyar. Oh, anyar. Jol, di jol juragane di jol ke iki. Jol ke iki. Golek sing ayu berarti. Golek yo ben umum kancane, Mas. Oh, ayu golek sing ayu ya. Ikan jek nyes nyes berarti kan ayu. Oke, single dog, single dog, single dog, single dog. Single dog. Iki PA nih Mas. Iya Mas, spare. Spare ya. Oh berarti iki kok gak duripne? Enggak. Yo nek berarti darurat lagi diuripno. Oh iya, jo darurat lah. Yo muga-muga paling ilang. Aman gitu. Tapi kan ra ngerti Mas. Yo, sempeteng nek spare ya. Spare mekane anu Mas, mengate wong omahe adoh Mas, kok ada orang nganggo sepeda ya mung motor arek wirawiri wis. Iya, bener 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 iya bener bener. Soale adoh lah istilah ya. Adoh iki alatmu anyar nek iki. Apa iki? Apa sing anyar iki? Iki pentol-pentolane lho Mas kata. Iki opo iki? DCX iki ya. Oh iya. Piye? Nggo model ngene iki penak ora? Penak Mas. Sape yo sak bedanan. Sak bedanan ya. Ringkes ya? Ringkes. Oke, ringkes. Dhisik pernah duwe 53, pernah di review kita itu. Ya, JBL. Ijol ke iki. Ijolne iki. Ijol iki kuwi sik genah. Yo mok kuwi Mas. Nek jek mapan iki. Mapan piye Mas? Yo mesti yo sing dhisik-dhisik yo ijek ora aku ora kabeh ganti Mas. Iki sammu kuwi sammu 12 to Mas iki? Iya. 12 sih iki monengen. Lah rolas lho. Iya. Sampai rolas lur, ya toh. Oh, berarti ada peningkatan. Lah, terus nek sampai 8 apa 10 ne piye? Rencana. Enak rencana ora iku? Ono Mas. Ana. Ada, nek, ada. Ada. Oh. Ya ditunggu kejutane wae. Wah, iya. Wis sampai berarti 8. 8. Wah. Umum kancane. Berarti kanan 8, kiri 8. Wah, lek men iso joget banter ning ngarep salon kono. Eh poha. Wis ta. Ayo jeng ini karo ngene-ngene. Ayo ngono lho. Lah iya. Iya nunggu pusate sih. Yeah. Sabar. Iya, yeah. Iki pusate anu. Tak telepon sik lagi golek anu iki. Golek dana sik. Golek dana. Lah iya. Takon gliding. Lah ya golek golek dana sik. Takon pasang listrik. Iya. Beri satu ku alat neh. Lah iya kudu ngono. Sing penting iso ngumumi kancan ngimbangi wis elok ya Mas. Matur nuwun Mas. Wis matur nuwun. Ora mulu-mulu. Iya, penting rezeki lancar ya. Paling rezeki lancar Mas. Rezeki lancar, apa sehat. Amin. Mas Rojeng yo sehat, yen enak ya. Aku mete kok siji wae. Ora pengin power mbodo kok ning mburi salon to, Mas. Lah, wong aran aja kan saiki dalane salon, mburi salon iki ya to. Sementara durung. Sementara iki foto iki emang durung. Wis ngene sik lah. Oh, seperti ini. Sementara durung. Berarti menunggu pusat dulu ya. Menunggu pusat. Apa-apa pusat. Iya. Nah, lah iya. Nek pusate oke yo, aku oke. Oke. Pusate urung oke yo wis. Iya. Manut. Orang wayah adat Mas. Yo sekarang apa ciri khas sing ngene yo sing ngene wae. Iya. Oke oke oke. Gak anu, gak mulu-mulu lah. Siap, siap, siap. Nah, sebenarnya sing abang sudah laku lah ini ya. Sudah laku, sudah laku. Ganti sekarang mesinnya apa ya? Mitsubishi 120. 120. 120. Umum berarti kan ya? Umum Mas, aku Mas. Iya, iya. Oke, oke, oke. Lah nek nganggo kayo sangat rata gel Mas nyawang Mas, nek lampu sedabrek power sak tumpuk kok ngene. Rada piye ngono ya? Heeh. Dadi upama isa goyang-goyang yo ora tegel nyawang. Lah iya, mesake ya. Mesake Mas. Iya. Terima kasih Mas Rojeng, sehat selalu. Amin. Semoga tambah sehat. Amin. Keluarga LM Audio jaya terus. Amin. Rezekine lancar. Amin. Dan tambah sukses. Amin. Terima kasih. Makasih Mas Rojeng. Oke. Oke, matur suwun.